Lokasi ketiga umur 33 hari iki. Wis bar dislacari telek pitik. Inane kae yo enek sing keterak padang bulan. Iki dibantu apa ya pupuk kok pupuk. Obat uler Merteo dari PT kemarin. Untuk semprotan 2 tangki. Agak lumayan lur ki. Iki wis dienggo anggunan, Bos. Dienggo anggunan, nek pengenane butuhan dana ya digolek dhuwit musiman. Ngubeng-ubengan. Muga sok ki ya enek turahe. Ora kerja bakti terus. Ki tau lur sakmene iki kabeh ki mur rentok sak tintal 45. Mene mbene iki kae sisone tikus. Ya, alhamdulillah disyukuri. Tikuse kan ra iso nandur dhewe, isone ya ditandur ngene iki terus ndek njablok. Isone iki sing keterak padang bulan ya ngene iki. Iki tanggane ape di sawah iki, mumpung udane ra karo-karuan. Moh-moh. Terus gawe teban pari. Iki ngene tangga Tegal. Gunung Lawune ketok lur kok kene lur. Suasana di sore hari menjelang maghrib. Iki senajan nong adoh nggone kadang nek bengi ya tak tiliki lur. Nek som tikus ana kae. Tikuse tak badili. Ya, ki wis anek calon penghunine kuwi lho kuwi. Yo mae. Le. Ben. Ya makhluk Gusti. Jalur ngene iki gak ya akhirnya ya dadi pakan iki soloke. Ciran rong pes lur iki. Ya nek sing ngalum ketrak banjir iki. Nandur iki yo ngene iki. Jan kadang yo akeh bloroke nek ditanduran ki yo padha karo duwe pacar nek urung ditiliki ngene iki yo atine rung lega. Lumayan lur iki umur 33 hari lur iki lur. Nah, pas sicir tak tinggali Ponska sapit. Bar tak pupuk Orea Poska malah blorok. Bar banjir tak piyoki telek pitik. Saiki dicek neh. Dhuwure wis saudel soloke ya wis sak dodo. Ya nandur menyok bering lur, senajan cah saiki ya dak patek dian menyok. Panganane cah saiki ya ngono kuwi lah. Apa jenenge kuwi ya martabak. Cilok. Godhog menyok ora mudeng cah saiki. Sing mudeng ya kaum tuwek-tuwek ngene iki. Iki duwe menyok lur. Ini menyok roti jerene. Medhuk menyoke. Sediluk wis anak wohe wis panen. Jere wong-wong ya nek ngerani menyok genjah. Hawane tenang. Niki cara gak nditang ngono ya wong ayam sak donya ya aku kuwi lho. Ora enek wong liya. Ada nyaman, hati tentram, wis
ngopi kok nang warung. Ini ki yo gemerungsung asline lho. Rego iki ya wis dienggo agunan. Pinjaman musiman. Ngene tanggane iki ape di sawah iki. Tapi urung meneh wonge lur. Oke, nek ngene iki jane ya rondo ayem sithik ngono. Nek ndelok sing lokasi pertama, lokasi kedua, wetenge untuk senep. Wis megawe sak gegene lur, najan tegal-tegale wong sing gak digarap-garap ya digarap. Timbang ora usaha mur ngopi rokok nang warung tok mah sapa sing kei dhuwit. Biasane Mbah Yai ngono kae ya walalah. Jos-jos tapi ora enek. Wong sing jos ya ora enek. Ya mur teori tok. Wis mergo wektune wis sore, nggih ya mulai kayak Gunung Lapune sik kayak mantap. Biasanya nek katon kok kene ngono kae ape terang biasane. Wis mulai sik lur, wis matuk magrib. Arep ngecek jagonge tangga iki. Iki ya disulami senajan wis gedhe disondoli. Iya, tandur-tandur ngene. Yo piye neh. Oh, kayak katese gede-gede, Bos. Nah. Tes mbuh apa kuwi California mbuh. Apa? Kono ke wis musime panen pari sing Solo. Iki ngene mbae iki padha mek nggenku iki. Akeh sing keterak padang bulian. Akeh sing kuning. Wes. Ya diragati pralon piring lur iki jane. Wis lokasi pertama iki meng biasane tak sawah. Mergo sawah ragate larang. Ambek jagung tikel pindho. Jagung 1 juta cukup, nek pari 3 juta. Iki banyu tuku jam-jaman biasane nek kene iki musim iki. Sibile kontrak. Anggete rontok ngirit, tak anturi jagung. Nah, iki lokasi pertama menglur ditenturi jagung malah kapatek tukul. Baricir keterak banjir. Nek dipeksa ditetel ya 2,5 pes. Nek dikai 2 pes sedengan. Jane ya wis tak kaleni lur ya kewenceng tak benang. Ngaleni. Benange ijek. Tapi banjir gegedian banyune. Kukut. Hajur duwe endok.
Wes Lur, terima kasih. Leren sejenak Lur, mangan pelem ceblokan.